Cerita cekak ira-iraan sugeng tindak Pak Guru Bu Guru. Anggitanipun Suryadi W.S. Bubar maca andharane kadang Ki Sudadi perkara nasibe guru-guru honorer. Aku lungguh njegreg delek-delek. Sakala kelingan kanca-kancaku guru relawan telu sing wis padha mundur saka sekolahan, jalaran wis puput pengarep-arepe. Umure wis kliwat wates paling ngisor, wis 37 taun. Sekawit isih duwe pengarep-arep bisa diangkat, awit manut aturan lawas watese umur 40 taun. Nanging dumadakan ana aturan anyar, kliwat 35 taun wis ora bisa diangkat dadi guru negeri. Pepes atine kanca-kancaku sing wis berjuang ing sekolahanku 15 taun lawase iku. Banjur padha pamit mundur, arep padha usaha wira swasta kanggo golek cagaking urip. Seprene isih krasa keronta-ronta atiku nalika nyawang wong telu padha mlaku kleyangan ninggalake gedung sekolahan. Kaya layangan pedhot benange, kabur kanginan, ora ngerti bakal menyang endi paran lakune, bakal ing endi papan tibane. Dek semono aku temen-temen ngrantes atiku. Kami welasan weruh guru-guru pembantuku kang pinter-pinter iku padha mlaku nglunuh ninggal sekolahan kanthi ati susah. Semangat semplah kentekan pengarep-arep merga tekane aturan anyar. Mula bareng aku sakonco wong telu sing guru PNS wis padha pensiun, banjur merlokake tilik kanca-kanca guru relawan mau. Kepengin nanjihake kepiye nasibe. Jebul usahane wira swasta padha kasil becik. Bukamilah kasil dadi juragan sayuran. Pak Moksen dadi juragan ternak ayam. Lan Pak Karlan dadi juragan mebel. Nadyan mangkono, atiku tetep rumangsa keronta-ronta kelingan nasibe kancaku iku. 15 taun berjuang dadi guru tanpa diblonjo. Saben dina ngantung-ngantung ngenteni kapan bisa diangkat dadi pegawai negeri. Entek-entekane mung dibuang sebrung kaya larahan, dicemplungake pawuan. Dek semono atiku melu keloro-loro. Nanging saiki kaya-kaya aku weruh layangan pedhot mbiyen kae kesangkut ing uwit. Isih wutuh ora suwek, yen disambung maneh benange isih bisa muluk dhuwur ancik-ancik angin. Ana katrangan saka Menteri Pendidikan, jare guru-guru honorer arep diangkat dadi P3K. Pegawai pemerintah kanthi perjanjian kerja. Diblonjo kaya pegawai negeri, mung besok ora oleh pensiun. Sakala gumregah atiku, kepengin nemoni kanca-kanca guru relawan dek emben kae. Arep dak surung supaya melu nglamar guru maneh. Aku banjur nelpon kancaku pensiunan wong loro, Pak Ali lan Pak Saryoto. Arep dak ajak ngrembug perkara iku. Antarane setengah jam, wong loro wis teka kabeh. Sinambi ngombe wedang teh sing wis dicepakake batihku, wong telu padha omong-omongan. Ana dawuh apa, Pak? Kok nimbali aku wong loro? Takone Pak Ali mbukani gunem.
Isih padha kelingan ora? Dina Sabtu tanggal 14 November 2020, awake dhewe tilik kanca-kanca guru relawan sing padha leren wiyata bakti. Nek sing tilik kanca-kanca ki aku kelingan banget, wong durung suwe. Saure Pak Ali. Nanging rek tanggale barang ngono kuwi aku wis lali. Pak Sukri kok apal temen to dina lan tanggale nalika tilik kae. Yo apal, merga kae pas barengi aku entuk kiriman majalah Panjebar Semangat nomor 46. Piye panemumu ngenani nasibe kanca-kanca kae? Nek rumangsaku ya pantes disyukuri. Bu Kamilah wis dadi juragan sayur sukses. Pak Muksin wis dadi peternak sukses. Lan Pak Karlan wis sukses mekarake keprigelane teknik pertukangan kayu. Mesin-mesine wis komplit. Pantes disyukuri. Bener. Nanging iki ana babagan anyar ing donyaning pendidikan. Kandha ngono aku karo ngetokake fotokopian andarane Ki Sudadi. Dak ulungake Pak Ali lan Pak Saryoto. Coba iki wacanen dhisik, mengko njur padha dirembug kepriye apike. Wong loro banjur padha njinggleng maca. Dak semak pasemone wong loro iku katon mesam-mesem. Sajake rumangsa bungah ngerteni kabar sing nyangkut nasibe para guru honorer iku. Sanadyan awake dhewe sak temene ora duwe kepentingan ing bab iku. Aku yakin kancaku loro iku mesti banjur kelingan kanca-kanca relawan wong telu sing mentas padha ditiliki dek sasi November kae. Mbok menawa uga padha karo aku angen-angene. Upama padha dikabari, mbok menawa isih padha duwe karep dadi guru maneh. Ora lidok sing dak batin. Rampung oleh maca, Pak Saryoto ngendika. Upama kanca-kanca wong telu kae dikabari, isih karep melu nglamar ora ya, Pak? Lah ya iku wigatine sliramu dak aturi mrene. Sautku. Miturut Pak Saryoto perlu dikabari ora? Wah, perlu, Pak. Saure spontan. Nadyan oleh usaha wira swasta wis kasil, nanging tetep perlu dikabari. Malah yen perlu kita surung supaya melu seleksi. Eman-eman oleh wis mulang 15 tahun, wis dadi guru ahli. Miturut Pak Ali piye? Takonku. Aku ya setuju kanca-kanca kae disurung supaya melu nglamar, njur bali dadi guru. Ben bisa ngrasakake apa sing tansah diangen-angen sajrone berjuang 15 tahun biyen. Saben sasi nampa blanja wutuh yutan rupiah. Angen-angen iku bakal rak dadi kanyatan. Aku uga cocok, saurku. Yen ngono, ayo andum gawe. Aku wis nyiapake fotokopi andaran iki. Ayo wong telu iki andum gawe nemoni kanca siji, menehake fotokopian iki, karep ben diwaca lan dipahami dhisik. Terus sesuk sore dijaluk padha kumpul ana nggonku kene bakda asar. Iya, saure Pak Ali. Aku dak nyanggone Pak Karlan, pisan arep mesenke meja belajar putuku. Pak Saryoto nemoni Pak Muksin, lan panjenengan Pak Sukri, sing priyayi sepuh,
nemoni Bu Kamilah ning kios pasar. Iya, saurku. Kebeneran dak ngajak ibune ben blonjo bumbon pisan. Wong telu nuli padha budal nggawa fotokopi sak bendel. Aku dhewe banjur ngajak batihku menyang pasar, arep nemoni Bu Kamilah ing kios sayure. Dina candhake, sore bakda asar kanca lawas kabeh padha teka ing omahku. Mesti wae batihku wis nyawisake unjukan sak pacitane kaya adate yen ana dayoh. Swasana dadi kaya acara temu kangen wae. Sakwise padha ngunjuk lan dhahar sawetara, aku wiwit ngajak rembugan. Pak Karlan, Pak Muksin, Bu Kamilah, menapa sampun sami nyinau andharan ingkang kula aturaken kala wingi? Pak Karlan ngendika makili kabeh kancane. Sampun, Pak. Lajeng kados pundi? Menapa wonten niat badhe tumut nglamar? Takonku njajaki. Inggih, Pak. Saure Pak Karlan. Nanging taksih wonten perkawis ingkang ganjel lan perlu kula tetiga nyuwun sesuluh lan pamrayoginipun Bapak. Perkawis menapa, Pak? Kula aturi ngendikaaken. Sepisan, kula tetiga sampun leren lan medal saking sekolahan 3 taun. Menapa wiyata bakti kula taksih dipun akeni? Oh, bab menika mestinipun tetep dipun akeni. Amrih jelasipun benjing kula nyuwun pirsa dhateng Bapak Kepala Dinas. Lajeng bab menapa malih? Radi mamang kula kok namung dipun angkat kanthi status P3K. Benjang boten angsal pensiun. Menika radi damel ragu-ragu. Oh, bab menika. Saurku. Cobi monggo sareng-sareng kita penggalih. Yuswa panjenengan tetiga menika antawis 2 taun. Menawi panjenengan dipun angkat dados pegawai pemerintah kanthi perjanjian kerja, menika ateges taksih 2 taun laminipun panjenengan tampi blonjo wetah saben wulan. Cekap dangu lan taksih kurup saged dados jampi anggen panjenengan ngantu-ngantu lan ngangen-ngangen salaminipun gangsal 12 taun panjenengan wiyata bakti rumiyin. Krungu tembungku mangkono, dak sawang kanca-kancaku iku katon sumringah pasemone. Kanthi esem sumungging ing latine, pratandha lamun seneng bayangake sing bakal kelakon. Sakwise nyeruput wedang kanggo nelesi lambeku, aku nerusake penjelasan iku supaya luwih mantep. Kejawi menika, ing salebeting wekdal 2 taun menika saged kemawon dumados ewa-ewaan sairing kaliyan lumampahing wekdal sarta gumantosing pemimpin ingkang ngasta panguwaos. Ing andharan menika ugi dipun sebataken bilih perkawis pensiun saged dipun rancang malih tembayatan kaliyan PT Taspen. Menika ateges bilih ewa-ewaan ing bab ketentuan pensiun saged kemawon kedadosan sawanci-wanci. Yen kita tumoleh wingking ing mangsa ingkang sampun kepengker, nate wonten contonipun kedadosan ewa-ewaan penting ing sistem kepegawaian kita, Pak. Kadang kula asma Pak Sukri ing taun 70-an dipun angkat dados guru SPG Muhammadiyah kanthi status guru subsidi.
Guru subsidi menika kecencang sekolah papanipun tugas, mboten saged dipun pindah dhateng sekolah sanesipun. Lan mangke yen sampun purna tugas, angsal pensiun, nanging namung 50%-ipun guru negeri. Nanging taun 2008 wonten peraturan enggal. Status guru subsidi dipun busak. Sedaya guru subsidi dipun alih status dados guru negeri, dipekerjakan pada sekolah swasta. Wiwit menika guru kasebat saged dipun pindah dhateng sekolah pundi kemawon, kalebet pindah dhateng sekolah negeri. Lan saksampunipun purna tugas, angsal pensiun wetah, sami kalian guru negeri sanesipun. Pak Suryo samenika ugi sampun pensiun, lan pensiunipun sami kalian kula. Wangsul dhateng nasib panjenengan tetiga. Mumpung wonten kalodhangan sae, prayoginipun sami tumut nglamar. Menawi dipun angkat, taksih wonten wekdal 2 taun, panjenengan ngraosaken tampi blanja wetah saben wulan. Saksampunipun gangsal 12 taun ngantu-ngantu ngentosi. Dak sawang kancaku telu iku padha mrabak, mripate netesake eluh krungu penjelasanku. Nanging ketara, iku rasa trenyuh merga rumangsa bungah atine. Inggih Pak, saksampunipun mirengaken penjelasanipun Bapak, kula sak kanca mantep badhe tumut nglamar. Sinten ngertos menika dados margining kabegjan kula tetiga. Nyuwun pangestu lan pandonganipun bapak-bapak tetiga. Mugi kula tiyang tiga menika saged kelampahan dados pegawai pemerintah saestu. Ujare Pak Karlan. Temtu Pak, Bu, tansah kula dongaaken mugi panjenengan sami kasil dipun angkat. Tembungku kanthi tulusing atiku. Nuli kanca-kanca padha pamitan kondur. Lan wiwit dina iku aku tansah melu ngarep-ngarep muga apa sing dirancang pamarentah iku temen-temen maujud dadi kanyatan. Lan muga kanca-kancaku sing wis 15 taun padha rila mulang tanpa dibayar iku bisa kelakon diangkat dadi pegawai tenan. Nganti ing sawijining esuk, watara jam 6:15 esuk, HP ku muni. Bareng dak angkat, jebul Pak Karlan tilpon. Bapak, sekedap malih kula sak kanca badhe mampir sowan Bapak. Tembunge Pak Karlan liwat tilpon iku. Oh inggih, kula tenggo. Saurku. Aku banjur metu, ngadang ana ngarep omah. Tuwuh pitakon ing batinku, ana perlu apa kok sumitraku padha arep mrene? Lan tembunge kok mampir ki padha arep menyang endi? Let sedhela wong telu wis padha teka ing ngarep omahku. Padha numpak sepeda motor dhewe-dhewe lan padha nyandang dinas guru. Kaya mbiyen nalika isih padha mulang bareng aku. Padha njagrakake sepeda motore ing pinggir dalan, ora mlebu latar. Nuli padha mrepeki aku kang ngadeg ing ngarep emper. Genti-genti nyalami aku. Keprungu guneme Pak Karlan makili wong telu. Rebat cekap Pak Sugri, awit saking pitedah saha pangestunipun Bapak, kula tetiga sampun dipun angkat dados pegawai pamarentah. Sampun angsal nota tugas lan alhamdulillah tiang tiga dipun wangsulaken dhateng sekolahanipun piyambak kala emben. Mak celes, anyep rasane atiku krungu wadule mitraku iku.
Alhamdulillah, ucapku. Lah menika menapa sampun badhe wiwit tugas? Inggih, Pak, saure Pak Karlan. Sengaja sareng-sareng mampir mriki, nyuwun tambahing pangestu. Mugi kula sak kanca sembodo nglajengaken karyanipun Bapak ingkang estu-estu sae ing sekolahan kasebat. Inggih, saurku. Kula titip sekolahan menika. Kula aturi ndamel langkung sae malih. Tansah lumintu pamuji kula. Mugi sanityoso bagas waras lan kiyat. Sembodo ndidik para putra dados jalma utama. Amin. Matur nuwun donganipun. Lan mekaten rumiyin, Pak. Nyuwun pamit. Sanes wekdal insyaallah sowan malih. Saged jagongan langkung tanak lan ngiras ngangsu seserepan saking Bapak. Monggo, sugeng tindak Pak Guru Bu Guru. Ucapku semu nggojeki mitra-mitraku. Nuli padha budal menyang sekolahan papane padha wiyata bakti biyen. Dak untapake budale mitra-mitraku telu iku kanthi tetes-tetes sing eluh kabungan. Rasa syukur ngebaki dadaku. Dene wekasane ana pemimpin sing bisa ngerti panandang lan perjuangane wong cilik kaya aku lan kanca-kancaku iku. Alhamdulillahirabbil alamin.